Bantul mengadakan uji kompetensi tingkat akhir. Ada anak 13 pada siswa seni pedalangan, semua dapat mengikuti, dapat melaksanakan tugas akhir ini. Mudah-mudahan dengan doa Bapak Ibu sekalian akan berjalan dengan sukses sehingga anak bisa melanjutkan ke jenjang selanjutnya. Sang soyo dalu araras abyar sorot lintangku medhap
Lah iki sira wong apa wandi mlebu jroning puri rupamu Allah tanpa krat pinangkani roing nanti lan sapa kang wangi ing aku mumpung duru pangastra den siya siya kaya tan kula warti lah kang kuwa ngadem ring sang dosa mu sauri ana kuwi jare dulur ki ngono kuwi haa ala wong kon utang 5000 tak go jajan ning kantin lho oleh nagih ngasih tekan digawa TA kaya mangkene iki apa sedulur ngono kuwi ora ngene iki jaman semana kowe he jaman semana aku gedarang-darang pangkat isuk-isuk pangkat sekolah isuk-isuk ayo mangkat sekolah ya jane esuk mosok awan jaman semono aku jare kowe lara ta kon ngijike ha ning kasunyatane kok malah turu ning kos ta iyalah aku ki ora ngono ku ya Kang Gareng ora senengane kok ya ngono ku ya wong aku ki cah tertib kok ya ya ta aku cah tertib ora kaya Bagong kae kowe sesasi mangkat ping pira? Ora mangkat. Ora mangkat sesasi. Piye? Ora tertip aku. Aja dicontoh kowe Bagong. Jajal. Aku mah iki nembang. Ha ya. Oh, karang isane nembang ya ta? Ha jajal Kang Gareng iso nyauri tembangku mah iki ora? Lah kowe iki teko-teko kok nembang iki karepe kepiye? Lah kowe mah iki rekane arep takjak langen mondro wanaran. Jaman saiki iki ra ono sik do nganggo langen mondro wanaran kuwi mah. Wis punah. Alah. Petruk iki kok senengane sik kuna-kuna to. Ora aja ngono kuwi, Gong. Sakdurunge ana kowe iki ana kuna sik ya to. Nek ora kaya awake dhewe sing melestarikan. Kaya iki mak iki lak ya kaya ndudah mutiara kependem. Kaya alam-alaman mak iki lak ya kaya ndudah mutiara kependem to saiki ra ono. Nek ora kaya awake dhewe sik melestarike iki sapa neh? Ayo to. Ayo, bener kuwi, Tru.
ora le yo kaya awake dhewe murid SMKI kaya ngene iki ha ta. Kuwi yo judul kaya semboyan SMKI. Lah semboyane apa? Dari tradisi meraih prestasi. Lah iya sekarang ngono kuwi. Ya mulane lak SMK iki sekolah seni. Ya iya, sik arep omong sekolah pembangunan ya sapa? Lah sekolah seni sak Yogyakarta ya anane karena SMKI. Haa bener, bener. Ora liya ya matur nuwun. Kanggo sapa? Ayo kagem SMKI wae wis maringi lah iki tempat sarana dan prasarana iki lak ya saka SMKI. Adewe lak ya apa jenenge iki nyilih. Ayo, bener. Wis ora liya ya matur nuwun karo guru pembimbing. Guru pembimbingnya siapa? Ya ana Pak Gunawan SSN. Ketan lae babi ponggalan ya nek kanca-kanca. Ya, terus aduh, ki Rasim Brik. Kaya neka-neka tru. Wes. Wes jan nek ora ana kuwi ya ora iso ngopo-ngopo dhewe ya. Terus ana Mbah Yatno sing ndher iki, wah jan. Haa, bener iki, Yas. Ora mokal. Sepua kaya ngono ya sih kuat e. Apa kok arep omong manggul debok neh? Heeh. Ora. Terus ana Mas Rikawan. Wah. Terus gironge kae ya penggironge kae. Sapa? Pak Tri Nurwanto. Pacan. Jajal aku jan muridé Pak Tri Nurwanto kuwi iso apa iso nyauri tembangku iki mah iki tembangku mah iki ora. Walah. Arek kon nyauri tembangmu mah iki asipil, pil. Jajal. Arek nyauri nganggo apa gending apa sak-sakmu. Lancaran yo kena. Arep apa gangsaran yo kena. Alah. Aku kok le lancaran ayo mbok pisan-pisan iki rada dhuwur sithik. Apa ya, Jal? Aku tak njaluk Ketawang. Ketawang gendeng apa? Atene matane sik ngendang kowe iki, Gon. Aku tak njaluk Ketawang Subakastawa. Yo. Ai. Sik. Apa ro luci ya ro lu rajin nem cinem mo akhirnya ngerti kowe ah ngerti orang kerep lebu sekolah orang apa kowe ora tau mlebu sekolah ya ora ngerti jajal ya jajal he rahwana maha prabu sanggana adbut tara maci arsa bayam dewi sinta ing praja wela kiri tanpa lo son ra bosan.
takeng pati. Aku sik to. Ha iki mau dinembangi kok aku kok meneng bae iki ngopo to? He? Iki mah iki alam-alam napa? Sita ki nganggo kathok apa nganggo erok? Ora nganggo apa-apa. Hus. Mala tegese ki ora nganggo kathok, ora nganggo erok ning nganggo jarik. Oh. Kuwi wedok kuwi. Ha iya, mosok lanang, apa kuwi gelem lanang? Ya udah. Kok dak medeni kok. Nah. Aku ora nembang kok. Rasah nembang. Suaramu lah ora tau. Ora tau gladen. Blero-blero. Rasah. Wis. Mari kita Kang Gareng wis anu to, wis nyauri tembangku. Saiki tantangan iki. Awas hati-hati. Bertantangan latihan gelut. Latihan gelut barang. Ha iya. Yo, jaya tantangan. He Sanggana. Mongko sira murang tata po sira sara patu kondang rahwana narendra kang Didaya dasar seti tanpa tanding akibat tetunda kakating aran trisunti winayang
jati. Kapan mongko kalimo candolo mongko kalimo candolo Sanyoto Patu pati hula lanang Ae Pangirite kepo dungkol sasi sesa piku marang trimat kotro tundo yen piti o klawu bedo patu pate gulelanang nang dung dang tap dung dang dung Dole Gareng lan Petruk Inggih, Mak. Inggih, Mak. Bagong lan di Bagong. Bagong mana dia? Aku gege kok patani truk. Ora. Aku ora kejem karo adine dhewe kok. Wah. Apa gege engko mampir dadak tuku es? Oh, panasnya koyo ngene lah ya. Tuku es enak banget ta. Lah yo mbok arep te mau. Aku ketok iki nang mburi ku mau tak ceklakmu kok teko-teko truk aku jaluk mudun. Aku kok dudukke truk. Lah ngopo, Gong? Kok sik ana acara sedilit? Aku gege-gege ilang digawa digondol apa ora ngerti lho. Paket. Oh. Bagonge. Kowe ngopo pekat paket iki? Wah. Lah aku iki wingi nang kamar mandi kok ya didadak. Asih dodok ya kancaku kowe. Tok tok paket. Ngono to. Ha terus bare aku ya metu ora arti to. Piye Mas? Alah. Kena go cerita anak putu. Lah nek critane ya biyen aku le nduk. Biyen aku tau didodok kae. Aku sih. Aku maiki wis mengikuti protokol kesehatan lho. Ngerti dah? Saiki iki nek suwane dinadi kudu melaksanakan 3M. Apa ku? Macak manak masak apa? Wis. Ngawur.
3M kuwi, 1 mencuci tangan, 2 memakai masker, masker, 3 menjaga jarak. Ngerti? Wah, agen iki cah pinter e. Cah cerdas. Rapati aja. Wah. Mau wis udah cuci tangan dong leburene. Nah aku mah iki cuci mulut mah iki. Bar cuci mulut mah iki. Iyalah. Oh, usah iki kudu melaksanakan kuwi. Memakai masker iki ya ga sindan iki to. Nggo masker bisa. Kecuali dalange. Ora dalang rasa. Wis, ayo karang saya kudu ngono kuwi. Wah, jan, moga-moga ya virus iki apa dang rampok dang Bali ana ning asale kana. Ayo ta, Tru. Heeh, wis bener ngono kuwi. Aku ya judeg ae sok ora ana pemasukan e. Lah pokoke cok pentas-pentas. Ayo, ora. Ayo kon pemasukan ki mbok menawa kemis-kemis ning dalang. Apa kepiye ngono lak ya pemasukan. Bagonge lambene duwet. Harus ket biyen. Wei ngapae, Truk? Ah wei iki aku kabeh ora do semiran aku semiran dhewe. Wah. Ayo model baru no. Piye to? Ora main-main. Gareng. Pripun, Ma? Sesuk dicukur ya. Besok dicukur, ora oleh ngono kuwi. Ngerti? Nek cukur besok abri masuk kampung bae ya. Kayak aku gini. Kayak aku ngene iki lak ya. Abri masuk kampung. Wes, iki njok kur ngapa? Lha apa? Lah piye ngapa to? Apa? Apa do jiklek-jiklek po? Ya ga sindani tak kon jiklek-jiklek po. Ngawur kowe iki. Ya aku mulingku do jaga kesehatan, jaga stamina, pokoknya jangan capek-capek. Ayo, wis pokoknya jaga kesehatan wis apik wis apik. Ais kanggung lipur karo kanggung ngaso iki dolanan sik. Dolanan apa? Dakon po? Oke. Ais. Apa iki rasah dolanan lah wis. Iki wis sore rasah dolanan. Kok sik kae doromu? Sapa? Ayo. Sapa ayo? Kae doromu kae wis teko jajal. Kae dipethukke kono. Endi? Hae. Wis di wis nang mburi pager kae. Ayo, dhisik bo bendarane aja do diungkurke. Thank you.
sumari ko ten prayitno. Samuriris eko pali titiyoni kontayoni titis jais podonitis nutul petis doro semune kok sajak reno ing penggalih kulo cuma dong dawuh den semune kok kados binger penggalih den kulo cuma dong dawuh nggih den kulo cuma dong dawuh nggih den semune ajeng tidak anten pundi niki kok sajak le nyawet anggenipun ngagem busana mbok menawa bar oleh hadiah konjur ade kedumen bagong sik diame-ame mok oleh hadiah ae ayo sahur pak dhewe kuwi lak mung nunggu peparing to truk apa wong gawean ra duwe duit ya ra duwe wis lambe muda menengo ndoro monggo enggal dawuh den Kaki Semar mula kalenggani ki rumangsa seneng atiku mergo panyuwunku marang Rama dikeparengake Kaki wis cetha nek arep nampa nugraha iki tole toto le oleh dana iki wah cang tunggal dene iki sik diame-ame lek peparing wae mongso kaya ngene iki kabeh ya mbutuhake ya le Kaki Semar dudu wujud bondo nanging anggonku bakal melu sayembara ing Mandura diparing lilah marang Kanjeng Rama Prabu Kaki tak kira nek hadiah njur kersane dos pundi ndara Kaki Semar aku didhawuhi dadi ratu ing Mandaraka yen wis bisa garwa Dewi Kunti Kaki leres niku pancen srananane dadi ratu minangka jangkepe kedah kagungan garwa calon prameswari den mula Kakang aku njaluk gawemu supaya nderek momong aku anggonku melu sayembara pilih ing Mandura kuwi Kakang nggih Ndara Tole toto le ayo ndereke bendaramu ning Mandura melu sayembara pilih Dewi Kunti le yo Pak yo dukung toto wah payah jalan neh iki wis rasa dong gruntel ayo ndereke tindake Ndara Narasoma monggo den kula dherekaken iya yo Kakang ayo kita colok lintang sambung obor budal kalenggan iki Thank you.
ati kawe kelar narar yombrek susudiro pamuk sang mangrempa suronggong koro kita mangsa oh Petro dalam iki ana yakso kang nyegat lakuku nanging sandanganing pendito kuwi piye Petro pun jenengan mang melampah maupun melampah perlu melajar niku wah gelem nyaplok barang iki hati-hati mong kudu hati-hati kowe yakso kang nyandang pendito sapa jeneng lan ngendi dang kamu woi ladalah kowe takon marang aku. Aku Begawan Bagaspati dunung kuwono ing pertapan Harga Belah. Kowe sapa yen tak sawang mawi sandanganmu kabeh kaya satriya. Ayo ngaku jenengmu sapa lan ngendi papan dunungmu. Yo yen kowe takon marang aku jenenganku Narasoma saka kraton Mandaraka. Woi lada kowe kang dak golek Raden anakku ngimpi tok impeni tok rabeni saiki ayo Raden melu aku ana ing sudungku Harga Belah tak dawuhake marang anakku si Pujawati yen aku wegah war ngopo kepeksa kudu tak rudo peksa amarga tak nggo bombonging anakku sing pirang-pirang dina mung meneng wae karo aku. Ayo Raden. Gelem ora gelem kudu tak gawa, tak boyong ana ing Harga Belah. Nek aku ora gelem arep ngopo? Tak saut kowe Raden. Thank you.
ana dianggep sepele kaya pendhita Petruk. Pripun, Mang? Kok emang to? Kayak antep tenan tangane. Berdemek ngono kuwi. Gelem nibo. Yo. Diantem gelem nibo, wis. Yen ngono tak jemparinge kadikene we Petruk. Yen iso nampani ampuh tak sembah kowe pendhita. Ke jemparing barang we Raden Narasoma. Yo tak kempit banjur we teko mrene saut kowe. Piye arep piye? Piye lendele ning iki? Piye lendele iki? Ngene wae poyo. Ngene wae. Aku tak ngene. Wis tak serempet iki ngene. Engko aku berteriak kesakitan. Aduh, sakit. Wah, kayak Petruk, wis kena kayak Petruk. Iki wis ketiban jemparingku. Gini ming sakmono kadek dayanmu Begawan Bagaspati. Mun arep ngrudo peksa marang aku. Yo. Aduh. Saiki ku arep mulasara karo aku ben aku gelem tok jak bali ana ing sedhongmu. Sopo sing tiba? Yo. Aduh. Candak kowe, Raden. Thank you.
Apa men ambekan luweh dhisik urung-urung wis takon sing dibutuhake. Aku selak kepengin ngerti Raden Narasoma oleh gawe apa ora bapa. Yen ora ketuwung aku tak suduk salira bapa. Hidupku sunyi tanpa Raden Narasoma. Welo Pujawati ojo banyol sikik. Nduk, oleh pamujimu, oleh gawe iki Raden Narasoma cocok apa ora? Yen ora bakal tak balekke ning alas. Kuwi lah kunggawa saka ngalas endi-endi bapa. Selak kepengen weruh pasuryane Raden Narasoma. Iya sabar Raden, kula aturi medhun saking panggendongan. Kula aturi mirsani anak kula. Yen kersa ya monggo, yen boten boten dados sebab Raden. Alon tata lenggahira. Risang tameng dasi misuto andono laras oela Begawan Bagaspati Retyo anakmu ayu. Aku diwelengake wae mesti tekan pertapan kene. Oh. Mau angel bareng weruh. Wuh. Ora sempodo karo omongane mau. Ora jebul yo ayu tenan. Ger, menawi sampun cocok kula aturi manjing puruning pertapan Dewasraya. Supados ingkang seger saliranipun. Nduk, derekno
Raden Narasoma mancing pungkuran. Inji-inji bopo. Monggo Kakang Mas, kula dherekaken mancing pungkuran. Iya-iya diajeng. Tak dherekke diajeng wong ayu. Genero Dewa Sroyo Raden Narasoma nanging jroning penggalih rumaos cuwa Gyaniro Dawud lan Dewi Pujawati. Kocapun Raden Narasoma rumaos lingsem anggadhahi mara sepuh ingkang apes raseksa. Kacarita Dewi Pujawati tanggap sasmita sigra merpeki ingkang rama kanthi tawang-tawang ing tangis. Duh, kena ngopo kok nangis, duh.
linang tresno prawidyeng loro wiyoga. Mari ase karantan ka welas arso lodalah pujo ati anakku duk lah kok tadi tawang-tawang ing tangis ki keneng opo duk popo lah kok tadi kakang Narasoma kaya ora sarju penggalihe kaya cuwo sarta gelo popo. Yo, pun bapa wis tanggap karepe bojomu. Wis gage, enggal tangunan bojomu moro merene Pujawati inggih Rama. Sumengko jroning kalbu sang Wanadyatama. Kandeng asto mering sang garwo meri padang ing kalbu Raden kula sampun tanggap kersanipun Angger Narasoma. Lamun wis tanggap banjur kepiye nggone Arama begawan ngrampungi perkara iki? Kula sampun rumaos Raden. Bilih Raden Narasoma arumaos lingsem lan cuwa penggalihira nggadahi mara sepuh ingkang apaes yaksa kados kula. Cetha! Saiki sapa wonge sing ora isin yen duwe maratua buta? Coba aku tak takon bapa begawan. Inggih Raden, kula mangertos. Nanging saderengipun Raden, kula badhe caos tandha tresna kawula dhateng paduka Raden ingkang arupi Arapal Aji Condo Birowo. Arapal Aji Condo Birowo. Inggih Raden. Apa kuwi Arapal Aji Condo Birowo? Aji Condo Birowo menika menawi dipun watek saged ngedalaken araseksa mangewewu Raden. Lho, yen kaya mangkono piye seranane aku bisa entuk Aji Condo Birowo kuwi, bapa begawan? Menawi mekaten Angger Narasoma mboten sah sesirih, mboten sah tirakat, mboten sah prihatos, sumangga kula aturi majeng kula kedhik talingan paduka Raden. Iki aku wis kagungan Aji Condo Birowo, bapa begawan. Inggih Raden, kaleresan. Ya. Lamun kaya mangkono, saiki beda kang bakal dirembuk. Saiki kepiye? Pilihane pun bapa mengono loro.
saiki bapa begawan arep mati dhewe apa tak pateni? Duh Raden, menapa sampun boten wonten ari kalenggan wonten ing manah paduka dateng ingkang rama ger. Ora ana, wis ora ana. Aku satriya. Omonganku ora mencela-menceleh, pangandikanku ora wola-wali kaya dene ratu lan pendhita. Mula yen aku wis njaluk patine bapa begawan, ateges aku wis krentek atiku tok tinggal bapa begawan. Inggih, inggih Raden. Meraih mekaten kula aturi ngedalaken curiga kewala Raden. Mau to? Sang Araden Narasoma dipinampi pangendikaniro begawan Bagaspati nyikut rongko nekem deder ngunus wangkingan kucap begawan Bagaspati dupi mulat curiga ligan dan asto Araden Narasoma dinubruk wani gumebruk aragane serno tanpa margolai. Oh mati oh, eh, aduh, kau nak salah, popo. Kino cap. Begawan Bagaspati sirnane ilang sak aragane. Eling-eling begawan Bagaspati pendhita kang gentur tapane. Giya paring wangsit dateng sang Araden Narasoma. Narasoma. Tak trimo kowe bisa nyuwargake karo aku. Mung tenane patiku mung kanggo mulyane anakku si Pujawati lan besok aku tetep ngenteni karo kowe Narasoma ya rening tresnaku karo anakku mantu. Wis Narasoma yen mangkono kowe tak tunggu ana ing alam pangrantunan Narasoma. Ada lagi kejadian apa ini? Ini kejadian apa ini? Lai. Eh, Narasoma. Jebul tekonmu kaya ngono kuwi, ketok kegedhoanmu. Kowe kuwi gelem karo anake ning kok ora gelem ngomong bapakne. Mongko kuwi sing ngenehi dalan kanikmatan kanggo kowe Narasoma. Iki kedadean apa iki? Lae. Eh, Narasoma. Timbangane aku ki ngetutke menungsa kaya kowe trimo golek bendara anyar aku. Nanging eling-eling ana Narasoma. Kowe rumangsa isin duwe mara tuwa buta. Nanging titenana besok anakmu lahir buta pisanan Narasoma. Aku minggat Narasoma.
Wis, aja dipenggalih lungane punakawan ya, Yayi Pujawati. Inggih, Kakang Mas. Lan pisan aku ya njaluk pangapura awit suwargine Arama Begawan. Inggih, Kakang Mas. Kedadosan menika sampun kula tampi kanthi lodhang ing manah kula, Kang Mas. Kula tetep nderek paduka. Yah. Kowe tetep melu aku. Rehning setiamu karo aku Pujawati lan senenge atiku kelawan kasetyanmu. Mula jenengmu Kang Pujawati dina iki seneksen bumi langit saisine jenengmu tak ganti dadi Setyawati. Inggih Kakang Mas. Lan dina iki aku bakal lunga ana ing negara Mandura nerusake laku dasar pancen aku lungaku ku ya mung bakal melu sayembara pilih ana ing Mandura, sayembara pilih Dewi Kunti Talibrata. Nang aja kleru penapa, Yai? Aku ora arep ngalap Kunti Talibrata, saiki karepku tak walik. Aku mung arep neter kadigdayane Basudewa, ngiras pantes. Aku njajal karo tondo asihe Rama Begawan iki mau ya kuwi Aji Candha Birawa. Inggih Kakang Mas. Nanging menawi sampun kula atur enggal kondur Kakang Mas. Iya ya. Anggur serampung kowe bakal tak boyong ana ning Mandaraka pisan. Inggih Kakang Mas. Wis kaya mangkono pun Kakang nyuwun pamit kelawan si Adya. Yayi Setyawati inggih nderekaken jeng karo paduka Kakang. Thank you.
Raina Sumebang Yuang Haruna Kadinetraning uga rapuh Sabdaning kukiloring Rengkani koro saketor Ong Kini tungan nengkung Leru sing bini ponco Pepetoke ngayam Wono Patih Sorogubito. Kula wonten dawuh Raden. Wis sauntara dwi hari kelenggan iki. Kok durung ana satriya Ratu Brahmana kang lamar marang adiku Kunti ya, Teh. Mengko gek padha wedi marang Lekasku kang kaya mangkene. Mboten Ampun ngantos lagi ating penggalih. Samboten-boten ibu ingkang rayi menika dados perawan ingkang kasep. Samboten-boten ibu Raden. Pramila monggo kula aturi pitados marang purbaning Gusti Kang Mawikat. Siji dalaning pati wing pindho ketemu ning jodho, telu tibaning wahyu, papat kausananing kudrat. Menika Gusti Kang Karya Jagat sampun andumpara dumateng manungsa. Nanging manungsa niki kedah mboten mendo saking pinuwunan. Dadine njaluk terus. Wong sing ngarane wong njaluk wae urung tentu dikeki. Apa nek yen ora njaluk? Nganti yo kapan yo ora dikeki. Lah ta. Kok cerdas men wis saiki? Kula kok ribut. Kalau ini saya tua saya mempesona kalau ini. Oh josok gelemung gak hampaan lho deh. Cari sopo weh mempesona lagi. Ini cari arek-arek wedok nih kok. Wis Bali menyangat diukundi. Aku gawe peranatan kang kaya mengkene iki sejatine aku mung kepengin besuke yen Kunti winengkutine kakung ora mung wong loro saudon telu sauruban nanging sing ndak karepe bojone Kunti mono sing bisa ngayomi Kunti sak keluargane syukur bisa melu ngedekake mendak miringe negara Mandura caca muntap lirki natap Coco kang mawingo-wingo Netro kocak ngundaran dirung Tanpan toro dangu praptanipun Raden Narasoma Engkang bertek-bertek saya ketebian di sing jeneng Raden Basudewa Bakal tak teter kadegdayan nih Thank you.
papa keprang guling kang podo lawan ing matyaning ayudo kang rinancing kampung ketanono kang kalinde pejuang Pate. Lho wonten dawuh. Kowe ora neko-neko lho kowe. Sing arane kepepet. Iki ana satriya branyak pasemone. Manjinging jroning Giri Patemboyo sapa ya, Teh? Mbok penawa kowe tau tepung apa piye ngono? Kula mboten nate tepung niku. Cobi dipun dangu mawon, Den. Oh iya. Mengko dhisik Raden. Kowe ndadekke kagiyating penggalihku manjingane glanggang pacoban kene. Sapa aranmu lan saka ngendi pirangkamu darbe sedhi apa? Weh, ladalah. Lamun to kowe takon marang aku. Aku satriya saka negara Mandaraka. Kekasihku Raden Narasoma. Narasoma. Ya pancen kepara nyata. Yen kowe arep ngerti ya iki, calon ratu Mandaraka ku ya aku iki. Meng calon akhir wit rombong ora umum ladala. Kowe iki menengo to, Teh? Wektune saya ngangseng-ngangseng iki lho. Oh inggi. Sopo tau kok sejak sengak kowe? Aku patih ning negara Mandura kene aku. Jenengku Sora Gupita aku. Oh, patih negara Mandura kaya ngono kuwi to Mas Wisan. Patih kok lambene ndobleh kaya sekop kaya ngono kuwi. Ora apa-apa kaya sekop-sekop bojoku ya seneng kok. Lah dalah. Dari ana kenikmatan tersendiri. Sing ngomongan kowe apa aku ta iki? Iki nyuwun pangapunten nesu tenan iki. Lah dalah. Dikon ngomong pisan kok ora rampung-rampung. Monggo dhisik. Jenengmu sapa mau? Narasoma. Narasoma ya. Ya pancen kepara nyata. Banjur duwe sedya apa? Mangerti ya, wektu dina iki blak kotang terus terang bloko suta. Aku tumengko ning negara Mandura kene pengen melu sayembara pilih sayembara perang. Sing diadani dening Raden Basudewa. Endi sing jenenge Raden Basudewa? Weh, lak dalan rada sombong bocah. Yen kowe durung wanuh karo sing jenenge Raden Basudewa, ya aku iki Basudewa. Wah, lak dalah. Kowe to Basudewa. Ora jumbuh karo kanyatan kang sumebar. Harus mebaring mbok bakul sambiwara sing jarene Prap Raden Basudewa wong sekti mandra guna gagah pideksa bareng aku weruh alah jebule pasuryane kaya pasuryane banci kowe wulu gitok munjegrek tandane wong subet dimati ayo mat jua kelakon tiban tanganku sumur pandamu. Ayo tekan bunyi paranku web. Thank you.
jore ini. Dan basu dewa orang kena digawe enteng. Ayo jokakan sumbar kowe. Maju legane atimu. Babo. Yen perlu gawa gaman ora bakal tak tamani gigir kowe. Jojo tak ngalake. Wis girang-girang gemojo girang-girang gemuyu kowe. Tonton piwales sing mburi kowe basu dewa. Papa keprang guling mungsu ing madyaning ayudha kang rinanjing kampung ketan ana kang kaline ung kocapo Raden Narasoma smuklandane yudha sigra matek mantram sakti nang Aji Canda Birawa duwe wis winatek medal denawa swangganipun Raden Narasoma merpeki dumateng Raden Basudewa teka kaya mangkono kagiyating penggalih sang Raden Basudewa. Kakang Narasoma omonganmu ngawur kowe. Sori no Kakang Narasoma. Wektu dina iki ana pakaryan tumap kowe. Kae sing jenenge Raden Basudewa lumpuhno. Rangketen ora mung tok rangket kemah-kemah batange ora apa-apa. Senggih kok ngestuaken dawuh Kakang. Budal. Thank you.
Ono buta sapa kowe? Takon karo aku Aji Condo Birawa aku. Ayo kowe Basudewa. Ya para nyata. Kemah-kemah batangmu nyoh tampano. Condo Birowo dan tamani curiga kalawan Raden Basudewa temah Rudra muncrat muncrating getih dadi buta buta siji dadi loro. Condo Birowo buta loro dipun tamani curiga muncrating getih dadi buta buta loro dadi papat papat dados 16 16 dados 32 loro kabran panjer buta madyan palatan.
royok, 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 yo yo. Aduh mati aku. Oh panik kenapa ini? Waduh mati aku aja tak kunci noroso muculno aku. Oh oh. Waduh Naraso maculno aku terima kalah. Reh ning wis ngakoni kalah. Hei, Candha Birawa mat manjing ana ganggu neh. Iye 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 iye. Aku ngaku kalah Narasoma. Reh ning kowe ngaku kalah. Waktu dina iki Kunti dadi duwekku. Tegese Tunti dadi boyonganku. Iya sak karepmu. Lan ning Kunti wis dadi boyonganku tegese purbawasisa adimu Kunti ana ing tanganku ya. Ngono ya kena aku lara kabeh awakku. Ya wis. Reh ning aku ku wis duwe pasangan, wis duwe bojo. Wektu dina iki Kunti utawa wektu dina iki aku kang bakal ganteni sayembara iki. Sopo sing bak kepengin mboyong Kunti kudu iso ngalahke Narasoma. Ya wis. Yen kancen koyo mengkono. Sayembara iki sing ngandani kowe. Yo pancen kula nyoto. Yes, I'm
iki kaya Kakang Semar saat majane. Semu semengko ana apa Kakang Semar? Ngeten nggih, Gus. Kula niku bar sawek mawon ngentutake bendoro kula son Narasoma nika. Bareng dipek mantu karo Begawan Bakaspati. Lah kok isin duwe mara tuwa buta malah mara tuane dipateni. Kula-kula jut minggat mriki kula. Dasare mboten seneng kula ale wong sing betak-betakake marang Tayeng Abathara. Mula nggih Gus, kula tak melu jenengan. Kula tak nderekke jenengan ngantos tekan bagus-bagus buyut jenengan besok, Den. Iya Kakang Semar, matur nuwun banget. Truk, apa iki, Kang? Iki bendoro anyar, Truk iki. Lah iya. Sopo Truk jenenge, Truk? Raden Pandu ngono wae. Pandu Pramuka apa? Kowe do meneng kok kabeh. Mbang ra omong. Gus. Pripun? Ngene Kakang Semar. Reh ning wektu dina iki, aku bakal tumuju ning negara Mandura. Bakal melu sayembara pilih sayembara perang. Ayo derekno aku Kakang Semar. Suawi kula derekaken Gus. Kong, budal kong. Ayo. Comun tap lir kina tap tukoy ayah sinipi coco kang mawingo wingo ing ono satrio klentrang klentrung manjing oleh gelandang pacoban. Sopo kowe?
aku Raden Pandu saka negara Ngastina. Aku bakal melu sayembara pilih sayembara perang sing diadani dening Raden Basudewa. Mangerti ya Pandu? Ditepungke wae aku Narasoma. Wektu dina iki Raden Basudewa wis ndak kalahake. Sayembara iki sing nyekel ora ana liya sing ngenteni aku. Sopo sing kepengen boyong Kunti kudu bisa ngalahake aku luwih dhisik. Lah banjur wujudmu wae lemes midak kapuk wae ora tempendeng. Pasuryanmu pucet entekan getih kowe. Tengeng maneh. Apa ya timbang kowe yen mungsuh karo aku? Iki lho Raden Narasoma. Wong kang sekti mandraguna. Raden Basudewa wae tak kalahke apa meneh kowe? Bapak parat cak. Buka repe dhewe. Kaya ngono kentrang kluruk gareng nandang gawe kok gegirisi kae. Ayo rasa kegeden sumber. Aja girang-girang gumuyu luwih dhisik kowe. Hei Pandu. Ana apa? Tontonan apa kang katon Pandu? Oh,
Daya sakti mandra guna nggih aji canda pira dipun tamane curiga dipun tamane curiga kalian Raden Pandu temah moncrot getih moncrating getih dadi buta nek kawurhan ana getih kang mlewetes ana ing dlancang kang tumetes ana ing siti kang tumetes ana ing bumi mewu-ewu paprata kebak buta oh. Oh, oh. Oh, oh, oh. Kakang Semar. Loh. Mulih pripun? Wong durung angsal karya kok mulih. Timbang aku kisinan ning kene. Raden Narasoma curang anggone paperangan. Pripun? Aku mateni buta siji temah. Buta ewon-ewonan padha arep ngruyuk aku Kakang Semar ayo bali. Kula paringi pangertos nggih Gus. Nika niku jenenge Aji Canda Birawa. Aji Canda Birawa niku wonten pengapesane. Pun mang majeng malih paduka mang kendel kemawon. Kendel kepiye? Mang kendel kemawon sarana matek Aji Gineng Gus. Paringanipun Kang Rama Ndara Abiyasa. Apa kaya mangkono Kakang? Nggih. Mang pitados kalian kula. Pun boten sah nik. Napa jenenge? Pedi kalian kasetene Raden Narasoma nika. Mang majeng, Gus. Iya pangestumu tak jaluk Kakang Sor. Nggih, tak keprok iso katon, Gus. Royok! Oh. Hey, ah.
Aduh iki panganan apa iki? Waduh alot kabeh dagingnya kang. Aduh. Wah iki alot temen. Waduh ono perbawa panas apa iki? Perbawa panas apa? Ayo lu ngomong. Lemes kabeh awakku Pandu, aku njaluk pangapura. Aku terima kalah colno aku Pandu. Aku kalah Pandu. Kanggo gawe bukti manungkulku. Kunti boyongen ora apa-apa ora mung kunti Pandu. Adiku Madrem uga tak paringake marang kowe. Madrem, kula wonten dawuh. Aku njaluk pangapura ya Madrem pun kalah pun kakang kalah dina iki. Nggih mboten menapa-menapa. Wong nyatane Raden Pandu ya bagus. Anggere mesem, duh Gusti ampun, luluh aku. Manis tenan lu, manis tenan. Iya, nek kaya ngono kuwi ta. Wis ngisinake ora. Nek kowe diwayuh ora apa-apa. Mboten menapa-menapa malah saged ngenteng-ngenteng gawean rumah tangga. Yen umpama kakang mbok kunti kuwi masak aku tak sing ngasahi piring. Yen umpama kakang mbok kunti kuwi ngepel aku tak sing nyapu kakang. Iya ya. Kakang mbok kunti, kakak ipar. Apa Madrim? Ora teges aku ki. Ora teges aku njaluk kamardikanmu lho, Kakang. Kang mbok nangi aku kok tresno karo Raden Pandu. Iya ora apa-apa. Aku yo duwe penemu padha kang kaya mengkono. Ah, lah
dalah. Bejamu Pandu. Kowe duwe wong wedok loro kok sing siji reng manis, sing siji gemerse. Wah. Bejamu tenan. Yo, lah ning kalenggan iki wis cetha. Lah ning kabeh wis teno becik, ayo. Aku mung manut marang kowe Pandu. Unti ora tok boyong ning Estina ya ora apa-apa. Tok boyong ning Mandu, Mandaraka ya ora apa-apa, ning Mandura malah aneh. Wis, nggonmu gawe penemu wong sak karepmu kuwi. Inggih, Kakang. Yayi Unti lan Madrim sakarone. Ayo melu aku tumuju ning negara Ngastina. Kowe bakal ndak aturake Kanjeng Rama Kresna Dipayana. Monggo kula dherekaken. Monggo kula dherekaken senuwun. Merahin
bang bang wetang sumamburat sumila angkoso kapyat sang yang ngarko mangram yang tunggal ang colok tedak soto bina rungge suareng munyawos kakaten jang kumrah kumo romang ras Gertri Kantawati kepiye pawartone anggone negara mandura nganakake sayembara Gertri Kantawati nuwun sewu Kanjeng Rama. Miturut kabar ingkang kula tampi, ingkang saged boyong putri Mandura ingkang asesilih Dewi Kunti punika satrio saking negari Ngastina. Ingkang kekasih Raden Pandu Diwanata Kanjeng Rama. Nuwun sewu Kanjeng Rama. Menawi dhateng atur kula mbok inggih sampun. Dipun wurungaken kemawon anggenipun badhe gayuh Dewi Kunti. Awet kula mireng pawarta bilih Raden Pandu menika satriya ingkang digdaya sekti mandra guna Kanjeng Rama. Hei Sora. Aku wis sumpah menawa kudu bisa gayuh putri Mandura. Yen Pandu ora gelem ngulungake Dewi Kunti bakal tak pateni. Mula dina iki kowe sakloron ora susah kok kang gunem kang tanpa guna. Bebasan aturmu kuwi nganti kaya oncé manuk betel sewu ora bakal tak guku. Mula ayo derekno aku nyegat lakuning Raden Pandu. Lakuning lekas lo kita linuting kita ong mandek dhisik Raden apa kowe sing jenenge Raden Pandu dasar para nyoto aku Pandu
Darbi sedya apa dene Sang Prabu mepewalangi kang dadi lakuku. Mangkene ora, Den. Blak utang terus terang wae yen aku iki darbi sedya ngayunake Dewi Kunti. Gandeng Dewi Kunti iku wis bisa ndok boyong. Mula oleh ora oleh Dewi Kunti bakal tak jaluk dina iki. Bakal tak dadekke garwa Prameswari ning negara di Gendara Desa. Kowe kena boyong diajeng Dewi Kunti lamun ngusentek budining Pandhu. Cekak gampangi tembungmu kuwi ku mau yang kowe ngukuwi lan ora bakal nglungake Dewi Kunti. Bakal tak rudha waripeksa. Awulung ora nyumurupi padhanging jagat yen nganti wurung boyong diajeng Dewi Kunti. Wani mungsu aku. Sing tak odeni apa rembet dadi banjo ketok kendang. Bondo Yuto Sang Prabu Gendoro saking negari Gendoro Desa mengsah Raden Pandhu saking negari Kesrina. Ucapo Raden Pandhu siglo hang lulus jemparing. Jemparing ke wautu mawa wonten jajanipun Prabu Gendoro Sirna marga Prabu Gendoro. Tinding Jinarito water kali sesunderan oh apuranto yen wonten lepat kawula oh kados pundi kangku Kanjeng Rama Sirna marga layu perang tanding mengsah Raden Pandhu ya wis ngene wae di awake dhewe pasrah bongkokan wae ana ngarsaning Raden Pandhu. Mbok menawa iki dadi dalane aku lan kowe bisa ngawula lan ngiyup ana ing negara Ngastina. Nerusake sejarahe Rama Prabu Gendoro. Wah nggih Kang Mbok. Yen mekaten ingkang dados keparingipun Kang Mbok, kula kantun nderekke mawon. Monggo kula dherekaken Kang Mbok.
ono satrio lan putri kang dedek pono ing ngarepanku. Kula nuwun nggih Raden. Kula kekalih menika swargi, yoganipun swargi Prabu Gendoro. Kula pun gendari lan menika rayi kula Trigandalpati yo Suman. Kegandengan Kanjeng Rama Prabu Gendoro menika sampun sirna dumugi awit asanipun panjenengan Raden. Kula kekalih nedya masyaraken jiwa raga sawetahipun wonten ngarsanipun panjenengan Raden. Rasah kesusu. Yen pancen tulus lahir lan trusing batin kang apa dadi aturmu iku mau. Ayo tak boyong ana ing negara Ngastina. Kawula nuwun nggih Raden. Kawula nuwun nggih Raden ngaturaken gunging panuwun. Kakang Semar, gandeng lelakon iki wis pinanggih padhang sakabehe. Mula ayo enggal kundur ana ing negara Ngastina. Ngiras pantes nutup koridono pratopo lan ngaturake puji syukur ing ngarsaning Gusti kang murbeng dumadi. Inggih Den. Mugi-mugi kanthi lelampahan menika kula sakonco lan sedaya kemawon saged manggih wilujeng kalis ing rubedonir ing sakala-kala. Boten kasupen kula aturaken agenging panuwun dumateng kaluwarga ageng saking SMKI menika awit saking panjeneng kuyungipun ingkang arupi menapa kemawon satemah uji kompetensi siswa pedalangan tingkat akhir punika saged lumampah lancar samudayanipun. Kanthi asesanti jaya jaya wijayanti SMKI Tansoyo maju. SMKI Tansoyo. Amin, amin, Allahumma amin.